Sugeng niku? enjang Bu Kepala, kula nuwun. Oh, sugeng enjang, Bu. Mriki mlebet mawon. Kula mlebet nggih, Bu. Monggo, Bu, pinarak. Enten napa nggih, Bu? Niku, Bu, kula badhe nyuwun pangapunten lan matur menawi wonten rencana nglaksanani pelatihan guru minggu ngajeng, Bu. Nggih, Bu, kula sampun mireng kabar punika. Pelatihan guru niku wau penting sanget kangge ningkataken kompetensi guru. Nggih, Bu, leres. Kula nyuwun izin boten saged ngajari bocah-bocah dinten Senin. Amargi kedah melu pelatihan guru punika. Oh alah, nggih Bu Guru, kula paringi izin nggih. Nanging Bu Guru saged nyiapaken materi penggantos supados para siswa tetep pikantuk marang pelajaran nggih Bu. Oh nggih Bu, matur suwun sanget nggih Bu. Kula badhe nyiapaken tugas lan catetan kangge para siswa nggih. Oh alah, saya sanget niku Bu, kula setuju. Menawi saged nggih, tugasipun dipun serahaken dhateng wali kelas supados dipun aturaken nggih Bu. Nggih Bu, kula badhe aturaken dinten Rebo punika. Oh alah, nggih Bu, mugi-mugi pelatihanipun diparingi kelancaran lan duweni manfaat nggih Bu. Wah ya Allah, matur suwun sanget nggih Bu. Menawi wonten perkawis sanes kula badhe nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Bu. Sami-sami Bu, menawi sampun rampung pelatihanipun, mugi-mugi saged nularaken dhateng para guru nggih Bu. Nggih Bu, menika dados tanggung jawab kula.